Sembo mania semuanya. Aduh duh. Asoy. Asoy. Yo yo yo. Ono sinden ayu mripat bunder karo plera-plera tak takoni mesem guyu bareng kenal jenenge Palupe Ono priya bagus asik yo mripat bunder karo Asolele. Apa iya? Barang kenal wela jebule mas boleng leng leng yo Aku banjur ngalamun kapan bisa karo kowe saiki ya mas rasa atiku nelongso kaya ngene rasane wong tresna yo aku banjur ngalamun lah piye sekapan bisa karo kowe rasa atiku nelongso mas boleh kaya ngene kaya ngene rasane wong tresna asik yo argo sedayu lho mas ya sesarengan Guntur Madu kagungane Bapak Paidi mas mm. sing kaya jambandul iki lho Primat Jaya Sound System Solo ayo bu aku sih mas masukin sekarang juga ya ono priya bagus sapa meripat bunder karo plera-plera terus tata koning guyang-guyu latar lho mas apa kok bareng kenal jebule mas boleng oleng ya ono sinden ayu meripat buntur karo plera tata koning mesem guyu bareng jebule waduh yo aku banjur ngalamun 2 kali ya sekapan bisa karo kowe rasa atiku nelongso kaya ngene rasane wong tresna yo mas aku banjur ngalamun kapan bisa karo kowe sekarang juga boleh mas rasa atiku nelongso kaya ngene rasane wong tresna